iki lur review mopok iki Pak Jemio lagi mopok dandane galengan ngene iki nyapa dhek kok dipopoke dhek gak nyapa kok dipopoke banyune oh banyune kan mandek lara dipopok banyune gabang. Wah, berarti aduh. Dipopoki amreh banyak gen mandek karo su rapi karo sukete iki gen aja dukul. Ki kerja apa? Lek dhewe, Dik. Lek kerja piro, Dik? Kerja sedina piro? Sedina. Dilor. Dilan. Nek sawah ke abote omboh ke sedina ming bayaran 80 wong kutho rungokno iso wong tani ke ngene iki lek ndelaktor ke piye sih bayarane lek ndelaktor per kotak 200 oh ndelaktor per kotake 200 lur per kotake sedina paling nah, ndelaktor oleh. Wong loro. Wong loro oleh. Rong kotak. Lah, ndelaktor sik lumayan lho rasine lah. Macul. Oke. Nah. Ki fajune di podio. Are diunggahne ning. Ya ngono aku. Ya yo. Wah, Pak. Pak Pak Jemio nang YouTube. Ki umure wis 70 lho, tapi sik roso nyambet gawe iki. Heran aku. Kale cepat dan dia garu. Terus petani Ponorogo iki. Kaya iki ya ya bener iki petani. Lah ora sing nurune sapa besok sing arep matur. Gabah sekilo pira, Dik? Gabah sekilo pira? Dan supaya rata, supaya penak ditanduri di garu supaya nanemi padi penak di garu
kilur jam semanten mugi-mugi bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.